ngendikane semua ulama, mboten satu dua ulama, semua ulama, asal ulama itu sepakat ujian terbesar Rasul itu ada iltibas. Di iltibas itu setiap kebenaran itu problem ini itu wonten iltibas. Iltibas itu barang batil mirip bener, barang bener mirip napa batil. Niku mulane disebut wala talbisul haqqo napa bil batil. Jadi cara wong fikih nak nyontokno niku, kowe nyekel wong wedok ora mahram, wong e katok ancekak ora mahram ora bojo, hukume apa? Apa maksudku? Haram, wis jelas haram. Mustafa setuju muni haram. Tapi ntone iku koyo filme Umar Irama, wong wedok iku tiba. Nulung wong tiba iku halal ta haram? Halal, sofa fender oleh boleh halal lah. Lewat wes. Tapi ono sing mujma ale halal yaiku nak tiba rambut tulungku mati. Misale be kecemplung jurang. Tapi nak misalnya rambut tulung ya ora apa-apa ngadeg dhewe kira-kira iso. Lah iku ora sida halal, mergo ya ora apa-apa tenan. Kowe nulung mergo semangat. Nah. Jadi sekunani kuno itu anak al-halalu bayinan wal-haramu bayinan. Mesti ada wabayna huma umur muslabiyan. Mesti ada yang nyerempet kaya iya kaya orang. Mubalek yang ngerti nak delok pidato siar kaya ngono kaya halal-halal. Mereka marai siar nopo Islam. Tapi nak delok panitia dor-tuk-dor ngerumah ditarii, wong melarat ditarik, wong sugai ditarik, sing ngekek yana sing gremeng, yana sing ikhlas macam-macam. Terus dikumpul lo gue nyangoni kiai ini sing ngono kok ojo-ojo-ojo-ojo tapi kowe kudu eling nek asal usule ngene iku wis ngono zaman akhir wae anger tapi nek ndelok si are ya apik lha kiai suwet ge sami nek ndelok adoko syubhat adoko haram apik tapi nek ndelok klunak-klunuk enggak memperbarui Islam terus akhir Islam gak nopo siar gak maju-maju ya melok dosa mari Islam mboten nopo maju lha iku jeneng wa baina huma umurun mustaqiyat, itu sekunani kuno. Nah Quran itu dalam konteks Quran, ini dalam konteks Quran. Yono mirip, ono mirip itu gaweane setan. Cara wong kafir, mereka ya cara wong kafir dimirip-mirip no. Gini ku Kanjeng Nabi ini angger sore atau injing niku ditonggo, niku tiang Nasrani, niku tukang nopo jenenge, pandi besi. Cara mereka nopo tukang bengkel besi nih, pandi besi gitu rupanya. Ya seperti itu, pokoknya Nabi lalah akrab karena dia orang miskin, Nasrani. Terus tiang-tiang kafir itu menduga bahwa Muhammad punya pengetahuan seperti itu. Mergo diwarai tukang nopo pandai besi. Sampai Allah nyebut walaqad na'lamu innahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Jadi annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah itu tahu betul mat, bahwa kamu akan dikomentari bahwa Quran ini kamu diajari oleh seorang manusia. Terus Allah membantah lisanul ladzi yulkhiduna ilaihi ajamiyyun wa hadza lisanun arabiyyum mubin. Lalu cene wong kafir atau konfirmasi, misalnya ngeten. Si tukang pandi besi dikonfirmasi, apa betul kamu ngajarkan Muhammad? Coba kamu saya cek. Padahal mereka ngerti nak cai kiu bahasa Arab fusha wera iso kok darani mulang Muhammad jadi radi konfirmasi tapi gosip es kadung nopo tersebar. Jadi nak ono wong ayu sowan Mustafa iku nak coro Mustafa roh tenan nak takok hukum tapi gosip es tersebar pakai Mustafa di tamu ayu kita harmonis jagongan kan ya repot ini lewis kunani kuno. Nah, mulane setan itu pinter, angger godho wong saleh mesti mirip hak. Ya angger godho wong saleh mesti mirip hak. Kula tak critani, crita iku populer. Kula roh kitabe senajan ora pati percaya tapi kula roh kitabe. Barsiso kuwi terkenal nggih kiai napa? Barsiso. Jarene wonge saking pareke pangeran niku iso miber. Di murid swidak iku iso miber kabeh. Jare swidake ku malah kabare teng mriku. Wah, akeh banget. Digodoh setan piye wae ora iso. Satu-satunya cara yo dibebape setan kabeh nyerah ri lapor mbek Pak Ketua, jenenge Pak Iblis yo napa? Pak Ketua. Iblis pinter. Mondok ning kibar sesa, misale kibar sesa kok tahajud iku 8 rakaat disaingi 12 rakaat. 12 saingi 20, ora tau menang kibar sesa.
Nak versi sapa Senin Kamis ndekne dalail, dalail Dawud Foer atau menang. Sesuk takok. Jong kowe kok iso ibadah sregepe ngono niku piye, Jong? Rahasia ya. Ora kudu dudono aku kepengin ibadah koyo kowe. Niku ya, kula niku anggere salat tahajud terus badhe leren niku. Niku anggere ning maksiat kula niku mboten sida terus kula terusno. Jadi godane ku lewat daya tarik sing berupa apa? Ibadah. Mergo kiai daya tariknya ku. Dadi intine kowe ora iso istirahat ora kepen turu mergo eling maksiat iya, Jung. Lah nek aku ben koyo kowe. Ya kedara maksiat riyen. Soale tertarik dan kira kuncine ora ora futur, ora napa? Jeda, ora kesel. Niku napa? Eling napa maksiat. Mulane sampean wis tenan eling maksiat to tetep ngene wae ibadah biasa wis wong dapet tenan wis. Eling maksiat tapi tetep rokokan. Sampai bakas ketun maksiat mangan, bari glegeken turu. Itu bagus itu, mergo kowe nak terus tenanan malah koyo setan sering citra apa? Bar seso. Berarti itu sudah lebih maju. Berarti Anda lebih apa? Maju. Bagus ya. Tak anggap wong alim tenan ya berarti wis wong pinter tenan. Akhirnya setan cocokkan, nah maksiat apa dong? Selingkuh mbah? Wah kegeden dong, zina itu apa? Kegeden. Mata ini wong? Kegeden dong. Sing sedengan. Ngefly mbah? Ngefly itu nyabu. Wah itu yang cocok sedengan. Alhasil akhirnya Pak Barsiso mau dijak. Dulu itu yang namanya ekstasi atau nyabu itu pasti di warung perempuan. Jadi buatan beredar ke rumah-rumah apa? Keluarga. Alhasil marung ngombe arak, riyen anane arak. Ngombe arak mabuk, bareng mabuk merkosa bakule wedok. Bojone lanang teko ngamuk dipateni. Berarti sempurna kan? Sing pertama muni dosa gedhe mateni dihindari, saiki yo mateni. Dosa gedhe zina yang paling dihindari akhirnya wis napa? Zina. Gara-gara asal usule minum napa? Minum arak atau minum sesuatu sing napa? Memabukkan. Makanya ulama itu kalau bikin urutan dosa besar kan syirik, mateni wong, zina, mabuk. Tapi kan ulama sing gak terima dihitung mabuk, perkara yang harus mabuk wis dok ndindi. Lah setan pinter intinya talbis, menggodanya adalah lewat sesuatu sing cara zahir bener, rupa-rupane daya tarike napa? Ibadah. Mulane kok sampeyan iku wis bener, meskipun sering maksiat terus ibadah biasa. Engko nak berlebihan sering tahajud untuk wangsit malah dadi penggantine Nabi sinten? Isa, malah repot. Mulane sanut aku lah, mulane kita kandhani ngadul aku. Su ibadah ku biasa ae sing wajib-wajib tok. Sunat ya nak pas happy, sunat nak ora timbang gremeng ya ora, ngono penting biasa ae. Ada cerita lagi kalau ini kitabnya benar. Kalau tadi itu mukhtalaf alaih, cerita seperti tadi itu mukhtalaf. Tapi ada kitabnya, saya pernah baca. Kalau ini benar. Ada ulama atau kiai yang enggak pernah maksiat. Ku setan juga godone pinter ya kok wong wedok tiba. Walhasil ana anake raja iku wayu delala lara nemen. Terus rajane dibisiki setan sing iso nambani iku fulan ini. Seorang ahli ibadah sing nemen oleh ibadah. Bareng diparani Pak Yai ini harus berobat di jenengan. Kiai ini pertama mikir, waduh kok ayu. Tapi kok loro. Nolak iku nolak wong loro. Nrimo wong ayu. Cara Mustafa Jenggot kan ditompo karuan. Paham ya? Kan aman. Soale Jenggot me mati kan aman. Enggak aman tuh. Misalnya wong penyakit saiki homoseksual ganteng yo ora nom ora. Ayu ora kan wis aman. Mas wong rumat Mustofa ini apa? Aman. Tapi rawan keselen gak jelas prospeke. Walhasil akhirnya ditompo. Atas nama cara hukum syariat piye wae pasien, piye wae wong loro. Paham ya? Bareng diobati yes, pokoknya mulai tertarik akhirnya zina. Bareng zina waktu dikonangan dipendem. Bareng dipendem susah jadi gosip Pak Yai ini mata ini tiang sing jadi pasien. Lagi-lagi setan selalu memanfaatkan sesuatu sing sawangane bener. Nulung wong wedok sawangane loro. Iblis kok ibu-ibu apa? Ibadah. Itu paling angel ini bab
godaane setan. Tapi kowe tak jamin kowe iku mantek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak bakal menangi setan sing secerdas ini, tak jamin. Setan ning umatine Nabi ku geblek kabeh, mun nang ngandel kula geblek kabeh. Wes gobloke ra karuan setan. Kula nate ngaji teng kajen tak terangno, setan saiki wis gobloke tenanan. Muga-muga kula ngomongi ra didengar napa setan. Lho setan zaman akhir ora goblok piye? Misalnya kiai neng desa biduan mriki ya, kiai be kiai neng desa dia didu, rebutan masjid kiai ku didu tukaran, songkok kiai papat terakumulasi saat desa, tak ulang lagi dari kiai empat terakumulasi saat desa tukaran, setan bangga iso ngedu kiai, jebule kiai neng ku terus minggat dok Gunung Kidul gawe pondok, sing situ minggat meneh neng daerah pedalaman juga gawe pondok gawe masjid. Akhirnya mestinya Islam hanya tersentralisasi yang beduan gara-gara didu tukaran malah nyebar ke dindi. Jadi setan Indonesia aku goblok. Korano kiai atau gus tukaran kecuali mencelat nindi kung jenenge wong soleh tetap gawene ku masjid di musola. Kamalah tempat sujud menyebar kemana-mana. Lalu setan kurang rojek goblok. Mestinya aku nak kiai aku dijamek no benra berkembang perkara nu pak upak nengono babi. Lalu kalau nak rang ngaji kiku yo kepengen rang no nak rang no kuatir setan roh terus merubah strategi. Jadi rano ceritane Islam menyebar kecuali barokai salah strategi ini nopo setan. Iku wong soleh soleh didu akhirnya udah tukaran lu. Di Ponegoro nganti ngoten mergo konflik be keluarga. Sebelum melawan Belanda kasusnya konflik be keluarga. Pangeran-pangeran Jogja wah kasing wong alim gara-gara konflik semua tutuk dinti. Termasuk sanad kula nu wonten sing tok Syekh Bakir Jogja niku keluarga keraton generasi keempat saking kula. Maksudnya generasi ilmiah uripe teng Mekah atas kabupaten Mekah ya barokah itu tukaran. Jadi tukaran iki iku luar biasa menyebarkan Islam ke pelosok-pelosok ke penjuru-penjuru. Ngono kula nu susah nek kiye tukaran ta ono sing minggat itu susah kok. Wah itu mesti upak-upek nang kono. Ya contohno sapa sing barokah itu tukaran apik tok ndi-ndi. Wong didu mek mertuane barokah itu tukaran mantune minggat kok mandiri dadi apike. Dadi setan banyak yang gagal ning zaman napa? Ning zaman napa akhir. Niku nyata tenan. Desa ndi-ndi niku angger konflik ya ini pindah desa ya tetep gawe masjid utawa gawe musala utawa gawe pondok. Mergo setan tau dinyak pangeran. Wis ngene tan, kowe tak usir ke swarga, kowe njaluk apa tak turuti. Saya hanya minta satu hal. Gini ku la uhyannahum nabu ajmain semua anak Adam mau saya sesatkan. Terus semala atiyannahum min baini aidihim. Terus wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Jadi setan pas perjanjian mbek pangeran pokoknya kula godho Gusti saking sisi depan sisi belakang sisi kanan sisi kiri. Jadi pangeran tak wis tan. Mun Gusti wis tenan pun. Kowe janji lho pun nggih. Nah, kowe ana sisi loro sing ora kowe ra mbok sebut yaiku dhuwur apa ngisor. Wis kadung perjanjiane Dennis. Dennis wangsane wis kondang. Selagi ini kau lagu ditawanduk buk dosa ini gede kaya apa nganti sundul langit angger gelem istighfar tak sepura piye-piye jika ada ngisar ada duhur wong dosa ini kau lagu ratok aku wai mungkin kalau kaya apa kan gak ada pengaruhnya bagi pangeran. Apa setan karena ngeri ada wong maksiat bariku istighfar setan nangis cek bejani kue bar maksiat cek sudah sepura aku sekadung rekti sepura. Mulane ulama nak istighfar kadang guyu iku ora kok guyu sombong guyu setan mergo roh setan nangis wae. Oh, dadi kan istighfar yo nangis separo guyune napa separo. Nangis iku yo ngiling-ilingan akeh maksiat tenan. Guyu saking syukure ning rahmate Allah baru ke istighfar di sepura pangeran iso nangis no napa setan. Jadi setan kegoblokan iku goblok. Lah nek ngaji kula niki ikhlas setan lah ya ora krungu. Mulane tak jamin iki aman. Kowe paham nek iki mergo setan iku ora iso ngrungokno tiyang napa ikhlas. Inna ibati laisa laka alaihim sultan. Ibad kawulaku sing ikhlas iku setan ora roh. Nek jare sing aran Hikam Ibnu Athaillah Asakandari setan iku malah ora trimo goblok ya lemah tenan.
Lah kok ora lemah piye? Saiki nek ndekne gedeng wong sujud, kok ora ditekeki kabeh nyata wong sujud ya do urip. Mrene tak warai, kowe kudu anut ulama. Lho niki dawuh hikam mboten dawuh kula. Ben sampean ngerti logikane ulama. Kok iso ngelem setan hebat hebat apa? Nyatane wong sujud ya do urip. Nek misale ndekne top ditekeki kabeh rabar ben sing urip sing maksiat tok. Nyatane wong sujud ya urip, wong haji ya urip, wong sedekah urip niki sing ngaji jalalan ya urip kabeh. Ya mesti nak gedeknya gedeng barang hak kan ditekeki kabeh kan selesai. Lan kok misalnya ditekek tenan tetep setan iku kalah mergo sing ditekek cara Allah hukumnya mati syahid malah lara neh dene. Wes pokoke setan ora tau menang. Man sebut inna kaida syaitan ika ana napa dhaifa setan tuh lemah sekali. Ya manane nangis. Kue tak godo kasil maksiat istighfar yo di sepuro pangeran nak mati syahid yo di sepuro pangeran. Mungkin kalau dah tiga ibu pede, kalau asli ni gerodok beti, ros cerita kiai persis saya beti. Tapi kurang mati gaji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Kalau sering debat begi, lah nak jalan pede, nak kau kiai persis so, kiai persis so kurang mati Nabi, jadi gak diselamat non Nabi. Sekarang aku sebagai aman non awak repot. Lah kecuali jenengan kepada kiai persis so monggo, bukan aku orang umno. Senengannya kau ngengel-ngengel kok perkara. Jadi benten ya umat kanji Nabi mbek boten benten sang. Mergo umat Nabi dijamin wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harusan sadida wa syuhub. Sause kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir iku setan wis randi kekuatan, riyen ndek kekuatan iso ngakses langit. Sause kanji Nabi lahir langit itu tertutup kangge napa setan. Ini mungkin disebut innahum anisam'i wa lama'zulu. Jadi orang no setan kecuali yang ngerepe munggah udah antem lintang, boy orang iso. Gak inti nih buatan sakit. Kalau ngerasa no tenan aja, biar orang rasanya jadi ulama. Kadu ulama u tahu muka safa ketemu setan. Bu piro kadari tahu. Kalau wes tahu, mulanya beda loh. Sama dong tahu toh? Nah, kancane kawor, jadi raro, bangan akrab. Bu piro kadari semua ulama itu mesti nanti ketemu setan. Semua yang no sing suwi, yang no sing cepet. Ya, Abdul Qadir masyhur itu.